Jenengan mau nate ngriko dereng? Dereng, Gunung Bulo. Nek teng Tulungagung kula jang ngriko nggih. Teng Gunung Bulo niku. Nggih. Nek jare kanca kula sing omahe Tulungagung Gunung Bulo niku tempat wisata pakan manuk terus e. Nggih leres. Dadi Benjing jenengan ngriko. Mas jejere Mbak Denko, Mbak Ririn asli saka kutha Tulungagung. Oh iya, Jejere meneh menika sesepuhing Waranggana ingkang ngemong mbak-mbak lan adik-adik pesinden. Kok putri daerah asal Tulungagung asli nggih, Mbak? Asli Mak Cangi. Waduh, Tulungagunge pundi, Rok? Gondang. Gondang menika nek kula nate dolan teng Tulungagung. Nggih. Gondang niku kecamatan nggih? Nggih, kecamatan. Gondang niku nek kalih ngujang tebe mboten? Mbok ra ditebe sing celak niku Gunung Bolo. Oh. Nggih. Gunung Bolo niku malah cedhak kalih Gondang niku nggih. Nggih, celak. Niku Gunung Bolo niku nama kecamatan apa nama desa? Gunung Bolo. Nggih nama gunung. Oh, jeneng gunung ngono to. Gununge jenenge Gunung Bolo. Gunung Bolo. Oh. Desa niku, desa. Tempat wisata napa-napa niku? Tempat wisata nggih. Oh, nggih. Jenengan mau nate ngriko dereng? Dereng, Gunung Bolo. Nek teng Tulungagung kula jang ngriko nggih. Teng Gunung Bolo niku. Nggih. Nek jare kanca kula sing omahe Tulungagung Gunung Bolo niku tempat wisata pakan manuk terus e. Nggih leres. Dadi Benjing jenengan ngriko. maksudnya niku bakul kroto no. Nggih. Gunung Bolo ya. Cara kene ndi ya? Pundi ngriki enten? Ya, lanjut sik, Mbak. Ya. Aja kliru kebatangan cangkrimanku duling apang yen mabur ing wanci bengi palam sawo kamrampokana ing citra Mas
Iya, Mak. Pilih ake wawane rebut larang Nasatri kang panitran Pilih makasih Ayo yo. Sekali lagi. Ya. Oke. Oke. Yo. As. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku bocah ayu kang mituhu ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku limbuk nganggo leren sawetara ya nok kanggo ngendoni swasana bengi iki mangkono. Lan ngaturake apa to wigatine aku kang sarta kowe anakku limbuk tinimbalan sowan mangkono ya mak. Iya. Ning sadurunge matur kang akeh-akeh kang sarta sadurunge ngaturake tetembangan ingkang maneka warna. Heeh. Ayo luwih dhisik anakku limbuk tak kanthi bebarengan ngunjukake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa mangkono. Ingkang angka sepisan ngunjukake rasa syukur marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Ingkang musmalembarake keberkahan kang sarta kenikmatan becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman. Marang aku kang sarta kowe mokal tanpa nikmat peparing saka Gusti Allah. Aku kang sarta kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara pahargyan bengi iki no. Oh mangkono ya mak. Iya. Nggih ya ngestokake dawuh. Lah banjur kepriye? Bengi iki mengeti adicara apa malam hari ini dalam rangkaian pahargyan apa? Iki ngene ya nak, kepriye? Adicara bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan adicarane ya kuwi peringatan HUT Hari Ulang Tahun negarane awake dhewe Negara Kesatuan Republik Indonesia
sing wis ngancik yuswa ke 81 tahun. Oh mangkono ya Mak. Iya. Ingkang digelar dening pepunden-pepundenku, iya. Para warga masyarakat ing laladan Kukuban Desa Nglaban Kecamatan Loceret Kadipaten Nganjuk. Oh mangkono. Adicarane ya kuwi PHBN peringatan Hari Besar Nasional Negara Kesatuan Republik Indonesia sing wis ngancik ke umur 81 tahun lan ngiras-ngirus iki pahargyan bengi iki uga peresmian. Oh peresmian. Peresmian ya kuwi KDMP Koperasi Desa Merah Putih ya kuwi duweke para warga masyarakat pepunden-pepundene awake dhewe ingkang mapan ana ing laladan Desa Nglaban Kecamatan Loceret Kadipaten Nganjuk. Oh mangkono ya Mak. Luar biasa acara utawa pahargyan pada malam hari ini ya Nok mangkono. Mula wis sak pantese, wis sak trepe, wis sak wajibe, ya. Aku Kang Sarta kuwi anakku Limbuk ingkang minangka dadi wakil utawa talang atur saka kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata, ya. Ora ana tembung kang luwih endah ingkang kudu diucapake kejaba mung ngaturake panuwun ingkang tanpa upama, mengucapkan terima kasih yang sangat banyak mangkono. Kunjuk marang sapa wae nuwun inggih ingkang angka setunggal ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kula kunjukaken dumateng pepunden kula nuwun inggih Bapak Kepala Desa Nglaban. Nuwun inggih menika ingkang winengku kinurmatan Bapak Haji Sudarto Sarjana Teknik. Oh mangkono ya Mak. Kang Sarta kula ngaturaken panuwun dumateng sedaya perangkating Desa Nglaban, perangkat Desa Nglaban. Kang Sarta sedaya panitia ingkang sampun ikut andil lumadining adicara pahargyan pada malam hari ini. Mangkono ya Mak. Nggih. Lan uga ora lali uga mengucapkan terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh para warga masyarakat Desa Nglaban. Ngono. Sing wis paring kapitadosan, paring kapercayan, ya. Kanggo awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata, bengi iki awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata sing ketiban sampur kinen paring lelipur dumateng sedaya para warga masyarakat ing laladan Nglaban ya kuwi dalam rangkaian adicara PHBN peringatan Hari Besar Nasional ya kuwi ulang tahunnya negarane awake dhewe ke 81 tahun. Oh ngono. Kang Sarta atur panglipur dalam rangkaian ya kuwi peresmian Koperasi Desa Merah Putih Desa Nglaban. Iya Mak iya. Ngestokake dawuhmu. Awake dhewe tambah sedulur meneh karo para warga masyarakat ana ing Kukuban Nglaban. Ngono. Winginane kuwi durung suwe nuwun inggih pepunden kula Bapak Sudarto, Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa wis kepareng rawuh ana ing gubuke awake dhewe Jalan Mastrip kono. Mangkono. Ya kuwi kinen dadi talang ature para warga masyarakat Nglaban kanggo mengeti adicara PHBN awake dhewe sak kanca sing dikersake diboyong bengi iki kinen nglipur kinen atur lelipur caos hiburan kanggo ngregengake adicara peringatan Hari Besar Nasional no. Mangkono ya Mak. Ngaturake panuwun iya. Ke 81 tahun mau wis dingendikake akeh panjang kali lebar dening Bapak Kepala Desa Bapak Sudarto. Wis awake dhewe ora sah ndelok media sosial sing marake awake dhewe mumet. Ngono. Sing ning dhuwur ben diurusi karo wong-wong dhuwuran. Ngono. Nanging dengan adanya adicara yuki PHBN peringatan Hari Besar Nasional kang diadani dening para warga masyarakat ing Nglaban. Ayo bareng-bareng bengi iki kita mulai dari Desa Nglaban. Ngono. Sing ning dhuwur wis ben diurus karo sing ning dhuwur para dhuwuran-dhuwuran, para pejabat-pejabat yang berkompetensi pada bidangnya.
Tapi kita mulai pada malam hari ini, kita mulai dari Desa Nglaban. Oh ngono. Dengan adanya adicara kemerdekaan, mari pada malam hari ini mempererat ya kuwi rasa persatuan dan kesatuan. Oh, persatuan dan kesatuan. Seperti yang sudah tertera pada sila ketiga dalam Pancasila kang dadi dasar negarane awake dhewe ya kuwi persatuan dan kesatuan. Oh ngono ya Mak. Bedaning agama aja nganti gendra, bedaning panemu aja nganti udur padu, bedaning pilihan aja nganti ndadekake regejekan. Oh mangkono. Mula kanggo adicara mempererat rasa persatuan dan kesatuan ditanggapke wayang iki tak kira wis tumbuh oleh tutup. Oh, tumbuh oleh tutup. Ayo. Mergo dengan adanya adicara kesenian dan kebudayaan, wabil khusus adicara wayang kulit kaya bengi iki, wayang minangka dadi ajang silaturahmi. Ngono. Wayang dadi ajang silaturahmi. Wayang dadi sarana ajang kanggo ngraketake tali paseduluran, mempererat rasa persatuan dan kesatuan. Sapa gelem nguri-nguri kang sarta ngurip-ngurip budayane, uripe para warga masyarakate fa insyaallah tetep bakal rukun. Oh ngono. Sapa tetep gelem nguri-nguri kang sarta ngurip-ngurip budayane, uripe para warga masyarakate fa insyaallah bakal diparingi guyub rukun, sayuk rukun, samat sinamadan, daya dinayan, sayek saeka kapti. Mangkono. Buktine apa? Buktine no. Kaya nonton wayang warga masyarakat Desa Nglaban mirsani wayang pada malam hari ini. Tumplek-blek dadi siji, tumplek-blek dadi siji. Ora nyawang kuwi endek dhuwuring derajat pangkat, ora nyawang sugih miskining bondo donya. Kabeh padha lungguh bebarengan mirsani kesenian kita ya kuwi kesenian wayang kulit. Oh ngono ya Mak. Dadi kanggo warga masyarakat sing tetep memegang tradisi, sing tetep memegang adat istiadat, sing tetep gelem nguri-nguri kang sarta ngurip-ngurip budayane, fa insyaallah warga masyarakate ya tetep bakal kondusif, fa insyaallah warga masyarakate ya tetep guyub rukun, ora ana regejekan apa-apa. Oh ngono ya Mak. Dadi budaya utawa kesenian utamane wayang kulit kuwi kena kanggo ajang silaturahmi, kena kanggo ajang mempererat tali persatuan dan kesatuan. Pancen kaya mangkono no. Iya, apa meneh bangsane awake dhewe. Oh ngono. Awake dhewe urip ana bangsa Indonesia, utamane urip ana ing tanah Jawa. Oh ngono. Ana ing Nuswantara. Ya, tanah Jawa, bumi Nuswantara yang sangat kental dengan budayanya, yang sangat kental dengan adat istiadatnya. Oh ngono ya Mak. Iki wis ditinggali, wis minangka dadi tinggalane para kakek moyang nenek moyang para nama kuno mbiyen no. Oh mangkono. Mula Indonesia arepa geger kaya ngapa? Yen wong tanah Jawa tetep gelem nguri-nguri budayane, fa insyaallah ora bakal ndadekake berdondi, fa insyaallah ora bakal ndadekake gegeran sing gedhe. Oh ngono ya Mak. Tuladane piye? Tuladane upamane ana satu wilayah sing ora duwe budaya, satu wilayah sing ora budayane ora diuri-uri, budayane asor ana no. Ana. Contone apa? Tuladane apa? Contone negara Timur Tengah kae. Oh ngono. Timur Tengah kae wis ora duweni budaya, budayane asor, satemah sing ana mung gegeran, rina wengi anane mung peperangan. Oh ngono. Rina wengi anane mung gegeran, ora cetha sing digegerke apa. Oh ngono ya Mak. Iya. Mulane ora sah niru bangsa manca, ora sah niru bangsa manca. Kembalilah ke jati dirine awake dhewe, ya kuwi jati dirine awake dhewe wong Nuswantara. Iya, ana tetembungan asor luhuring bangsa gumantung marang luhuring budaya. Mangkono ya Mak. Iya. Sing baku
Nah sing baku nderek njurung pandonga ya no. Iya. Njurung pandonga untuk seluruh para warga masyarakat ing laladan desa Nglaban. Kang wis kasembadan bengi iki ngenengake adicara PHBN kang sarta peresmian Koperasi Desa Merah Putih. Iya, didongake para warga masyarakat Nglaban sak pungkure awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata netepi wajib bengi iki. Didongake muga-muga Desa Nglaban tetepo dadi desa sing dadatun thayyibatun warupun gofur. Gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja murah sandang kelawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam beka sengkala sageta sirna bebendura retu sageta sinapu sial dangkal sageta kabucal amin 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 Allahumma amin Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
sadurunge awake dhewe munggah ana pepanggungan iya uga wis diwiwiti iya ana dalang ya kuwi umure ya sak adike awake dhewe ngono utawa sing diarani mucuki no ngono dalang ya diarani bocah ya wis dewasa sak adik awake dhewe ya kuwi wujud sumbangsihe ternyatane ya sing mucuki sadurunge awake dhewe dalang mau uga dalang sing asli saka desa Nglaban kene putra desa asli Nglaban kene iya luar biasa ternyatane awake dhewe yen nyawang saiki perkembangan regenerasi seniman utamane tukulan-tukulan dalang sing utamane umure sak ngisore awake dhewe ana ing laladan Nganjuk kuwi wis akeh banget no ngono tuladane ya sing kepareng dalang mau sore sadurunge awake dhewe munggah ana ing pepanggungan iya dalang-dalang cilik dalang-dalang bocah sing umure sak ngisore awake dhewe saya akeh iya iki mratelakake mratandani lamun to seni dan budayane awake dhewe fa insyaallah kedepane ora bakal kepaten obor ngono ya mak ora bakal kepaten obor tetep ana regenerasi seniman regenerasi pelaku seni yang terus untuk melanjutkan estafet uri-uri kang sarta ngurip-ngurip seni lan budayane awake dhewe wabil khusus wayang kulit ngono iya mak iya dalang-dalang tukulan sinden-sinden tukulan anyar pengrawit tukulan anyar uga akeh no ngono ya mak iki mau aku kepareng ngobrol kelawan bapak-bapak ya kuwi perangkat desa ana ing kursi undangan mau sore iya ternyatane awake dhewe ya lagi sepisan jiki sowan ana ing laladan Nglaban lagi perdana iki no iya lagi sepisan jiki para beliau perangkating desa mau go tanglet utawa takon karo awake dhewe tentang kru Sanggar Seni Astabrata sing dumadi saka para kawula muda para nom-noman iya padha salut kabeh lho niki pengrawite nom-nom sedaya Pak niki iya tur mayoritas uga asli kelahiran Kota Angin Kadipaten Nganjuk ngono sinden-sindene ya nom kabeh no sak pantaran kabeh karo awake dhewe ngono ya mak mula iki sing dadekke kawigaten iya mak iya ngestokake dawuh dengan adanya regenerasi seniman regenerasi dalang sinden kang sarta pengrawit uga ora kalah penting no selain awake dhewe mencetak dalang, mencetak sinden, mencetak pengrawit sing kudu dipikir ki mencetak pecinta seni ngono akeh dalang tukulan anyar akeh sinden anyar akeh tukulan pengrawit anyar yen awake dhewe ora mencetak ya kuwi wujude pecinta utawa penggemar wayang kuwi besok bakal tetep kepaten obor ngono akeh dalang akeh sinden akeh pengrawit nek ora ana sing nanggap kuwi ya panggah merongos ning omah ngono wong nanggap ki mergo seneng dadi sing seneng mayang sing seneng gamelan sing seneng karawitan kuwi aja mung para-para pini sepuh ning awake dhewe ngungkih sarana memutar otak memutar pikiran piye wayang kuwi ben tetep diterima ana ing kawula muda ora mung ditampa ana ing para-para pini sepuh nanging uga bocah-bocah cilik para nom-noman tetep seneng karo budayane awake dhewe mergo besok nek tuwa bocah-bocah cilik saiki sing seneng wayang ya calone besok cah-cah cilik kuwi sing nanggap wayang ngono iya ya mak uga ora kalah penting mencetak pecinta kang sarta penggemar budaya alhamdulillah muga-muga seni budayane awake dhewe tetep sembulur amin ya rabbal alamin ternyatane bengi iki uga disumbutke ya
awake dhewe bengi iki sowan komplit kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Iya. Kanca-kanca pengrawit Wira Pradangga, ya. Kanca-kanca mbak-mbak lan adik-adik sinden utawa waranggana, wayang gamelan, tera panggung, ya. Pasrah bongkokan karo dalange Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa pasrah bongkokan awake dhewe kon sowan komplit uga disiarke langsung. Ngono disiarke langsung lumantar channel YouTube amake dhewe lan kanca-kanca ya kuwi Astabrata Media. Oh mangkono ya Mak. Alhamdulillah tambah seduluran karo warga masyarakat Desa Nglaban. Iya Mak. Para sarjana ingkang sujaning budi wis nate paring pangandika, sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, ngraketake tali paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Amin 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 ya rabbal alamin. Ya ngestokke dawuh. Mbak-mbak lan adik-adik pesinden sowan komplit ora komplit dikumplit-kumplitke no. Ngono. Ana Ji, lupat mo 6. 7 tambah sing mringkil cilik kaya benik enak ya. Ya gandeng awake dhewe lagi sepisan Ji iki sowan rene mok ora ana salahe ora ana eleke ditepungke no. Ditepungke. Ya Mak ya ngestokke dawuh. Sing wiwit sing saka kene sing saka jejer dalang punika sinden nggih kelairan saka Kutha Angin Nganjuk, asli putri daerah. Ya kuwi ingkang awewangi Dik Sinta Widya Palupi. Ngono. Sinta Widya Palupi. Iki selain nyinden uga dadi guru no. Wis mulang. Wis dadi dwija. Iya, kuwi repote ra umum Dik Sinta kuwi. Sinden Dik Sinta, mawawan karnaval ngancani murid-muride bengine langsung bablas tanggapan. Dik Sinta kuwi mulang ning SMK Kosgoro. SMK Kosgoro. Awan ngancani murid-muride karnaval bengi ijik ya kuwi bablas tanggapan. Iya luar biasa semangate. Iya. Terus jejere Dik Sinta menika nggih putri daerah asli kelahiran Kota Angin Kadipaten Nganjuk menika sinden sing fa insyaallah umure awet umure dawa. Iya. Mergo irunge blesek nek ambekan irit. Jejere Dik Sinta kuwi. Iya, sapa? Nuwun inggih menika Mbak Sri Wahyuni utawi Mbak Sri Pesek. Ya, Sri Pesek ya kuwi no bocahe potongane nggih niku. Ya. Pesek, wis akeh. Sing tresnani wis akeh. Penggemare Pesek iki wis akeh militan no. Pesek garis keras. Ya, Ya. Mbak Sri Pesek, iki sinden ya wis palakrama, wis duwe garwa, wis luar biasa iki ya sinden ning ya S2. S2 Sri Pesek kuwi. Dadi Sri Wahyuni SSN MSN. Wah, sarjana seni magister seni. Ambak bocahe ketoke lugu. Wah, mining pinter mumpuni no. Pesek kuwi Pesek. Ya. Terus jejere Pesek menika putri gadis manis yang dari Madiun. Dari Madiun. Namane Mbak Neha Ayu Silvani. Ngono. Iki uga asring melu gabung kanca-kanca Astabrata. Ya, wong liya manjing dadi sedulur. Nek karo Mbak Neha kanca-kanca Astabrata wis kaya dulure dhewe no. Iya. Iya. Dadi sinden melu Astabrata kuwi wis tak anggap semua sing sering melok utawa jarang melok wis tak anggap kaya dulurku dhewe. Iya. Ngono ya Mak. Tuladane contone Mbak Neha iki. Ya, jejere menika wah menika wis sinden patak warak.
ana ing Laladan Kabupaten Nganjuk. Ya, Mbak Deni Denko. Ya, nek iki tak kira para penggemar wayang sak Nganjuk wis padha sumurup, wis padha ngerti. Lah ya, sing pojok kono jejere Mbak Denko, Mbak Ririn asli saka Kutha Tulungagung. Oh ya, jejere meneh menika sesepuhing Waranggana ingkang ngemong mbak-mbak lan adik-adik pesinden. Oh ya, Bu Parsinem. Bu Parsinem, Bu Parsinem terus jejere ki ya sinden ajaran Dik Sekar sapa namane? Kok lali aku. Kirana. Ya, iki angger awake dhewe mayang ya wis nyusul terus. Oh ya, tanpa dipanggil nyusul. Oh ya. Ya nderek pengalaman, nderek ajar pengalaman memperkuat mental. Lah iya ya penting kuwi no. Ya Mak. Ya sadurunge ngaturke panyuwunan utawa request tetembangan, diaturke dhisik kanggo salam pambuka. Larase pelok barang, kanggo salam muka dimah ning season limbukan aku kepengin ngaturake jenang gula. Oh ya. Ning luwih dhisik dibawani, sing kepareng bawa Mas Heru, mengko sing nyarirani langgame jenang gula karben Mbak Ririn sing saka Tulungagung. Ayo, maka Mas Heru dipun bawani langkung rumiyin Mas. Ayo, maka gegarane wong akrami tutu benda tutu rupa among ati pawi tembang menika nggih kula kintunaken dumateng sedaya perangkating desa. Wabil khusus Bapak Kepala Desa. Iya. Bapak Kepala Desa Nglaban. Mugi sageta ndadosaken karenan ing penggalih lan dados jampi saya tombo kesel. Iya Mak. Monggo dipun lajengaken Mas. Luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang lajeng yen angel langkung telas ki Mas. tan kana ati numbas arta uga tetembangan iki tak aturake ya sing memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media sing wis ngancani awake dhewe lek-lekan pada malam hari ini sing mirsani Kang Sarto midhangetake lumantar channel YouTube. Ya. Wabil khusus kanca-kanca penggemar ya kuwi kanca-kanca FMA fan militan Asta Brata yang memonitor di mana saja wilujeng miriksani wilujeng midhangetaken. Oh mangkono ya Mak. Ditibake. Ayo
Mbak Ririn buka celuk kalih berdiri pelan-pelan Mbak Yu. Ngono ya, Mbak. Maka jenang kula dadekke, maka Mbak. Mbak Ririn, Enje. panjenengan menika putri daerah asal Tulungagung asli nggih, Mbak? Asli Mak Cangi. Waduh, Tulungagunge pundi, Rok? Gondang. Gondang menika nek Nggih. kula nate dolan teng Tulungagung. Nggih. Gondang niku kecamatan nggih. Nggih kecamatan. Gondang niku nek kalih ngujang tebih mboten? Mbok ra ditebih sing celak niku Gunung Bolo. Oh. Nggih. Gunung Bolo niku malah cedhak kalih Gondang niku nggih. Nggih celak. Niku Gunung Bolo niku nama kecamatan apa nama desa? Gunung Bolo. Nggih nama gunung. Oh, jeneng gunung ngono to. Nggih. Gununge jenenge Gunung Bolo. Gunung Bolo. Oh. Desa niku desa. Tempat wisata napa-napa niku? Tempat wisata nggih. Oh, nggih. Jenengan pun nate ngriko dereng? Dereng, Gunung Bolo. Nek teng Tulungagung kula jang ngriko nggih. Teng Gunung Bolo niku. Nggih. Oh, nek jare kanca kula sing omahe Tulungagung Gunung Bolo niku anu, tempat wisata pakan manuk terus e. Nggih leres. Oh, tadi- Benjing jenengan ngriko. Maksudnya niku bakul kroto no. Nggih. Oh. Gunung Bolo ya. Cara kene ndi ya? Pundi ngriki enten? Wah. Ya, lanjut sik, Mbak. Ya. Wilujeng mriksani, wilujeng midhangetaken ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Salam pambuka saking kanca-kanca sanggar seni Asta Brata. Iya. Jenang gula no. Iya. Mangga.
Diososke Mbak Yu. Heeh. Ngaturake panuwun Mbak Ririn. Iya, sampun ngaturaken minangka salam pambuka ana ing siseng limbukan. Lah iya, nuwun inggih menika langgam jenang gula. Iya, iki uga pengumuman pisan. Iya, heeh, kanggo para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit. Iya, heeh. Awake dhewe jadwale wayangan akeh sing padha nakonake no. Ngono ah. Sisan gawe iki mumpung pas wayangan diumumake pisan timbang akeh sing padha takon. Ngono ya, Mak. Ya. Ana ing sasi Agustus bulan kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia, ya. Bubar saka ana ing laladan nglaban iki, ya. Sisane jadwal kanca-kanca sanggar seni Astabrata isih ana 7 titik nanging sing ana laladan Nganjuk kuwi 3 titik no. Oh 3 titik. 3 titik kuwi tanggal pira karo ning ndi wae, Mak? Yen ora kleru tanggal 24. Oh tanggal 24. Tanggal 24 kuwi awake dhewe sak kanca-kanca sanggar seni Astabrata ya kuwi pentas ana ing laladan Sengkut Brebek. Oh, dusune apa to kok lali aku jenenge. Cengkong. Ayo kuwi ning Sengkut tanggal 24. Ayo disusul meneh iki sing tak umumne sing wilayah Nganjuk wae no. Oh ngono. Ya kuwi tanggal 28. Tanggal 28. Tanggal 28 ya ana Nganjuk ning ana Wilangan. Oh ning Wilangan. Ana ing Syekh Suluki ya kuwi langganan wit biyen. Ya. Terus terakhir ana ing sasi Agustus ya kuwi ana ing tanggal 30 ana ing Dusun Putren. Mangkono ya, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah. Sithik-sithik disyukuri no. Ya ngestokake dawuh. Sing penting awake dhewe niate mung golek seduluran ngraketake tali silaturahmi kang sarta atur panglipur caos hiburan kanggo para warga masyarakat wabil khusus pecinta wayang kulit ana ing laladan Kadipaten Nganjuk. Oh ya Mak ya ngestokake dawuh. Mula ya kanggo sharing adiku sing mau mucuki sadurunge awake dhewe pentas. Lah ya ya pokoke semangat terus, aku ora iso nuturi apa-apa mergo aku ya ngrumangsani isih dalang ajar. Oh ngono ya, Mak. Ya Mak ya ngestokake dawuh. Sebagai generasi penerus dalang ana ing laladan asli desa Nglaban. Lah ya so nek wis wayahe kuliah becike ya kuliah ning isi Surakarta jurusane pedalangan. Lah ya dadi ben ngerti wayangan sing becik iki kepiye, wayangan sing apik kepiye. Lah ya aja meguru yang aku. Ya wah aku wis ndak patut belas digurone. Lah ya iya aku ora iso mulang no. Lah ya ya dasare awake dhewe ya ngrumangsani isih ajar. Lah ya mula akeh dalang-dalang tukulan anyar, dalang-dalang cilik sing teko belajar sareng Mas Akbar saged mboten mesti tak arahke sanggar-sanggar liya sing pancen kursus utawa privat dibabakan ya kuwi pedalangan utawa karawitan. Lah iya Mak ya ngestokake dawuh. Dadi sangune dalang kuwi akeh. Oh sangune dalang. Maksude dudu sangu perkara brana picis, dudu sangu perkara dhuwit, nanging bekal. Iya sing dipelajari kuwi akeh. Iya utamane suluk iki kepiye, catur anta wecana wayang kuwi kepiye, dodokan ngeprak piye, urung perkara sinau karawitan. Lah
iya Mak. Nek kabeh sithik-sithik kuwi ora ketang sithik-sithik wis menguasai, heeh. Kuwi mengko terus kepengin dadi dalang ketrima utawa laris. Lah iki sing angel iki larise iki no. Mergo laris kuwi urusane karo Gusti Allah. Ngono ya Mak. Heeh. Akeh sing apik suluke sing hebat sabetane akeh, tapi ora laris ki yo akeh. Mergo urusan laris, urusan payu kuwi gandenge karo pulung saka Gusti Allah. Heeh. Mula dalang kuwi sak liyane sinau dalang ya kudu kuat tirakate, kudu kuat prihatine, riyadoh aja keri. Ya ngabekti miring Rama Ibu dadi sangune akeh. Heeh. Nek wis laris, nek wis payu kuwi engko jek enek neh sangune. Bekale. Heeh. Nek wis payu, nek wis diparingi laris ketrima ning masyarakat, akeh sing nyenengi. Lah kuwi piye carane anggone ngreksa karo kesehatane awak. Lah ya waris terus kadang kala lepya lali ngremehke babagan kesehatan. Ragane iki kuat apa ora dijak terusan. Lah ya iya ya Mak. Dadi yo iki yo sharing-sharing, sharing aku ora nuturi ning yo iki mau sing tak aturke mung dadi lidah penyambung saka dawuh pangandikane para senior-senior dalang. Ya Mak ya. Iki mau Mbak Ririn sing saka Tulungagung wis ngaturke langgam jenang gula. Lah ya dibacutke ya arep ngaturke Mbak Deni Denko ya ki sing wis sawetara wanci sawetara wektu ora ketemu no ya ditanjake ya maka Mbak Deni Denko kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan sepote sing gumyaca maka ya hey Wilujeng dalu Mbak Denko. Nggih, selamat malam. Wah. Sinden suarane kaya trompet sangkakala ya iki no. Iso marem ngono to. Marem no. Oh, sampeyane wit cilik biyen apa ya suarane wis ngene iki to, Mbak? Ya ngene iki, Mas. Bayi lagi lahir ya suarane wis ngene. Ya langsung bengok lho. Oh. Dadi bayi sampean lagi lahir wis bengok pisan. Wow, ngono langsung kan. Apa ya enek bayi lagi lahir kok wis wow. Lah ya to Mas, nek nangis bayi kae piye nek nangis? Oh ya ngono kuwi sampean yo nangis ya. Wah. Nek bayi kae umumnya owek ngono. Owek. Nek aku ya wow. Lebih dane ora kaget ngono kuwi. Romangsane. Mbak Denko. Nggih. Sowan ana nglaban. Nglaban. Wah, nglaban. Wis tau sowan rene apa urung tanggapan ning kene campur sari utawa elektron ning kene wis tau urung? Kita wis tau Mas aku. Oh, wis tau ya ning. Wis tau. Ning sawah-sawah ngono kae lho Mas. Ndi? Ning sawah-sawah ngono kae lho. Mosok tanggapan ning sawah-sawah iki. Macul. Lah, macul Macul ki ya pakaryan ya penggawean Mas. Ya ning ora kelebu tanggapan. Ora kelebu tanggapan. Mosok macul ya kebayaan ngene ya. Zaman saiki sampean gak ero Mas ning sawah-sawah kuwi do penyanyi-penyanyi ning sawah kok Mas turut sawah penyanyi-penyanyi iki. Oh. Sampean kok gak ero. Penyanyi-penyanyi iki? Duh, turut sawah Mas. Ya nyanyi, ya nembang. Loh, ya ora patek. Wis ora patek piye. Gak patek nyanyi maksude. Iki ya penontone luar biasa pada malam hari ini. Disapa atau disapa? Nggih. Selamat malam. Oh, ya wakeh tenan Mas sing nonton Mas. Oke. Oh, madhep rene kabeh. Iya. Enak sitok Mas madhep rono. Ndi? Nduk ke lho wong nguyuh. Masane suarane penonton ini belum patek kompak. Mergo sampean gung patek banter, gung patek totalitas nek menyapa. Heeh. Lah yo njajal pisan. Tetepan ya Mas ya aku ya. Heeh. Disam selamat malam. Njajal sing totalitas ben masyarakate kompak nek jawab. Heeh. Selamat malam. Wis banter urung menurutmu? Urung patek. Urung patek. Heeh, ganti-ganti aja malam. Oh. Halo
Ayo ngantuk Mas rada. Yo kademen kena angin mergo Oh, nang kanginan. sawah. Aku ya ngono Mas nek kanginan Mas. Nek kanginan ngopo? Heeh, mingkup. Sinden kok mingkup iki enak itu aku. Lah wong saking Agustusan ya luar biasa Mas. Agustusan. Luar biasa tanggapane yoga-yoga tekan ngendi-ngendi tanggapan kabeh gak leren. Gak leren kabeh awan bengi esuk sore kabeh tanggapan. Oh, tanggapan terus. Wis ora sempet dolan omah, ora sempet ning omah leren ora sempet. Ora sempet. Los tanggapan. Los tanggapan. Oh, ning Sampai raine kaya anduk kabeh. ya ngono kuwi mumpung Agustus sih mumpung ana rejeki ya ditampa. Ditampa. Sasi Agustus ki identik dengan karnaval, dua lomba-lomba. Lomba-lomba. Ayo, lombae ning nggonmu apa ya nek, Mbak? Ya ana ta Mas. Lomba-lomba Agustusan ngono kan. Ya mesine ana akeh. Panjat pinang. Panjat pinang. Ngono sampean yo nganu lho, Mbak, melok lomba sekali-kali. Aku kon melok lomba apa? Yo panjat pinang kuwi. Panjat pinang. Dadi ngetokne nek sinden berbobot. Ngono to. Terus aku panjat pinang ngono. Engko enek ngono. Ngobok sogrok. Apa enek ngono bakal sogrok iki Mas aku. Lah iya, lah dikira buah apa di gotek. Oh, ngawur. Luar biasa ya Mas ya. Luar biasa. Suaraku banter ya ora mergo apik suarane mergo banter ora. Lah perkarane Mergo apa? sing nyetel. Oh, sing nyetel son. Heeh. Sing nyetel son napa kok Sing ketoke? nyetel son Deni. Oh, duwe masalah apa karo son? Wah, pendek ben seneng karo aku Mas. Operator son Astabrata sing jenenge Deni Arma kuwi. Diomongi Deni Arwana. Arma. Warna tak kira Arwana. Arwana. Kuwi biyen tau seneng karo sampean? Lolo domong ya Mas. Tergila-gila. Gendengi sampean? Tergila-gila mbek aku. iya. Sampai gendeng sampai saiki Mas sih. Iya, gendeng ate saiki percaya aku. Ya ngeceti sampean, godaki sampean ngono kuwi. Oh, aku din diawak-awak. Maksudnya WA-ne WA-ne Deni. WA-ne Deni di WA ning nggonku. Oh iya. Aja dilebokno gak apik. Ora apik. Rumahsaku kok horor. Doa terbaik apa, Mbak Yu, wong ayu? Nggih. Bisa nglaban. Wes nak doa wis ora kurang-kurang Mas. Rasah dongane wis luar biasa warga nglaban kene iki. Ya apike donga. Oh, nyatane iso nanggap wayang kaya ngene iki Mas. Nek gak wong mampu apa ya iso? Ora iso ya? Ora iso. Mesine wis warga desa kene wis mampu turah-turah rezekine wis turah blawah. Nah, iki peresmian koperasi. Heeh. Koperasi apa? Desa Merah Putih. Merah Putih. Nggonmu wis dibangun purung koperasi ngene iki. Nggon aku dibangun ning andel kali, Mas. Koperasine. Oh, lah nek arep tuku piye lho mosok nyebrangi kali. Kira-kira sing tuku ya iwak duyung. Ya ora apa-apa, aku ya program pusat teko pemerintah. Sampeyan ngene selain nyinden ya dadi anu sing ngurus koperasi Desa Merah Putih. Sing ngurus koperasi. Aku dadi kasire ngono. Dadi kasir. Kasire koperasi Desa Merah Putih. Ngedoli apa ngono. Aku apa-apa tak dol lho, Mas. Contone? Ya lemari, ya kusen, kadang bantal, guling, kasur tak dol kabeh, Mas, nggon aku. Sik to, wijane koperasi apa kere? Ya tunggale kere. Iso ngedoli apa-apa didoli lho. Ini ada permintaan. Nggih, permintaan. Sampean milih ya. Apa? Ada permintaan, yaitu satu ini tadi dari saya tak waca ya alon-alon ya Mbak ya. Banter ya oleh Mas. Oh iya, monitor Mas Dalang Waris Sugiono Surabaya. Waduh, duh, sapa wi? Iki penggemar wayang kanca-kancane nganti apal jenenge sing cacet WA-ne apa? Diapalno. Sugeng dalu Mas Akbar selalu monitor dari Temanggung. Ayo Temanggung iki jenenge sapa? Semoga pagelaran malam ini sukses menawi angsal badhe request sakit rindu. Salam buat FMA dan penggemar wayang saking Jabrik Wahyu. Lah ya. Waduh. Apal iki kanca-kanca apal. Anane, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kudu dilihat dari bahasane. Wilujeng dalu den bagus akbar salam. Nah, mugi antuk ridho saking Allah Taala. Menawi diparingi nyuwun lagu ninggal katresnan. Kang Sarto yen ing tawang kagem sedaya pamirsa anenggani lumantar Astabrata Media saking Karangsemi Gondang. Derek memantau Bopo Lasiman.
Wah, apal to. Kanca-kanca apal. Apal kabeh. Ben wayangan. Pokoke aja to omahe rung tak sebut lho, lagi tata bahasane ngono tok wis apal. Wis apal. Mergo karek ngopi ngono tok ganti lagune opo. Ngene nggo arek di kopi tok. Ora kreatif. Iya ning tawang yo wong ayu. Nggih, siap. Dibawane sik oke? Oke. Aduh. Dadi eman-eman jarang ketemu lah aku karo Mbak Denko nek ora bawa ya nyicipi suarane eman-eman. Iya. Eman-eman. Sampeyan ki suarane banyak diidolakan kanca-kanca Astabrata. Apa iya, Mas? Sing bundang niku nek mboten suarane Mbak Deni Denko. Alah. Mboten. Nyatane petok aku gumoh. Ini saking salute kok. Bawani sik Mbak Yu. Oke. Yo. Jal suarane. Yo. Bawane gawane ya Mas ya. Gawane no. Apa pun ora gawane ya. Saiki ya Mas. Sesuk ya wis usung-usung debak no kaya. Oh iya. Saiki wong pentas saiki. Seselak upacara sesuk. Tanggal 17 upacara. Oh 17. Aku golek sing 16 Mas. Bentang dhisik ngono lho karepku. Mosok kemerdekaane ya dadak kanggo Muhammadiyah NU di. Yo. Terus nembang kuwi ben menghayati ngono anu ya Mbak ya. Umpama wong bagus aku ngenteni ngono ya karo bayangne baguse wong lanang ya Mbak ya. Ya gak Mas. Lho. Lah piye to? Iso ya jare ben menghayati. Oh bagus ki nek bayangne dibayangke malah ngribeti Mas. Ya kudune ben nembang dari hati ben ekspresinya itu totalitas wong bagus aku ngenteni bayangne wong bagus no. Dan nek bayangke terus dadi teng-teng kuwi Mas. Ya ora kok iso. Jajal umpama wong bagus aku ngenteni ngono jajal kanca-kanca Astabrata sakmene kae sing paling bagus menurut Mbak Denko. Sing paling bagus cemplon. Sing nyimping natane wayang ning guriku. Mas. Kuwi menurut sampean paling bagus paling kan bagus sih, heeh. Soalnya wong pikirannya modelnya kosong kan Mas. Kayak ganti utek kan. Jawe kepanjen ning kapur nyoto ya. Doang saku kok. Iya bener ta Mas. Heeh, niku saking makrifat kok punan. Lah iya. Wong anggere wis mungkur ngono kuwi Mas. Wis mungkur kasih dan jati. Dipeseni. Yo. Dipeseni wayang sampai bongko sing peseni gak dadi-dadi Mas. Sopo? Sopo sing pesen wayang sapa? sopo? Pokoke ana dipeseni wayang sampai bongko sing peseni ra dadi-dadi. Ra dadi-dadi. Ra dadi-dadi. Yo saking akehe sing antri kuwi. Saking mungkur kuwi mau tekir anake. Asaku kok iya multi talent nyimping iso. Nabuh hebat. Nabuh hebat. Suarane yo jos. Jos. Kon nembang rene Mas, kon nembang rene. Joget. Yo joget engko. Gak kon nembang Mas. Joget. Gak kon nembang karo aku ngene. Jare suarane hebat. Aku gak pengen roh. Anu jare gamelane sing bar dilarasi malah ra cocok karo dhek jare. Gak cocok ambek atine dhek. Ya. Ya. Sindene nek disegani ngene iki Mas. Lho, kok iso sinden disegani ya? Aku nembang segone metu. Wah.
Niku meratandani jenengan niku sinden sing ngrejekeni. Disegani. Kula kalih, Pak. Bejo. Oh, ya ora pekiwuh blas lho muni ngono. Ben gak keri kok gunaku. Iya. Kula kalih, Pak. Iya, matur no karo Pak Panitia, Pak. Kula sekule kalih. Heeh. Pak kula sekolah kalih. Ndoke kalih. Lah. Wis tekan doke loro. Engko nek sitok sangklir. Mudaran kuwi lho maksude. Lah iya. Terus Sentakan war tani Ajeng janjiku eleng sumadut sing tias ingsun. Engko langgame anu lho ya. Cemplon berdiri di sini ngadeg anu ya. Joget ya. Heeh, Gonggo Mino. Engko kok tak sangoni plon. Ya. Sangoni apa, Mas? Ya sangoni duit to. Terus Kang Mas ingsun prasapa ya. sinak senan bumi langit Telaske, Pak. tangis sing tias nganteni padang ram Sini Mas Semplon sini kene. Masih di panggung toh? Disik urung kalih toh? Dereng. Oh iya kene. Mosok njaluk spot ngono aja. Ki jogete hebat, Mbak. Guru tari menika. Guru tari ini. Nggih, guru tari. Kayak Janaka kayak Mas ya guru tari. Loh, malah aku sing disangoni kowe kok arep tak sangoni kok malah nyangoni aku. Ngekse. Lho, kok lungguh lho rono. Kowe polempoh. Mangsaku kok Wah, nganggo sampur ya Allah. Gono guru tari. Guru tari. Lah kok enek buntute iki apa ta, Plon? Wah, iki buntut iki. Heeh. Ngo gawe Gonggo Mino terus sing kedua didangdutke ya. Nah, yo. Lho ndi sampure gak di ngene mbok ngene ta arep. Dinggo no. Lah wis kaya Kedi Wrihatnala. Iya. Yo, dadekke. Yo.
ngomong bareng. Oke. Dicedhaki Mbak Denku dilingling. Oke. Menurutmu tarine piye, Mbak? Basa. Lho. Kok iso basa wong apike kaya ngono no. Wiraga wirama wirasa itungane ya pas no. Masuk. Aku terai serik nek karo cemplan ki terai serik aku terai. Tapi kan imut to deloken wajah. Amit-amit raine. Wajah iso simetris. Dek dhewe kudu ngrawiki raine dhewe. Heeh. Kok sing kedua didangdutne Mas Plon. Disesuaikan jogete nek dangdut piye? Nek dangdut bokonge ya kudu joget. Joget. Mergo dangdut. Nah ya. Kudu ngene-ngene bokonge. Ya. Jajal sik. Oh kok ada. Ya, Oke. Oke, Plon. Oke, Plon. Bergoyang. Selamat peresmian operasi Desa Merah Putih, Desa Kabar. Ayo rukun gotong royong penerapan PHP peringatan Hari Besar Nasional ke-81 Negara Kesatuan Republik Indonesia. Bokongnya Plon. Lah, ngono to Plon. Oke. Wong iramane meriah kaya ngene kok jogetmu kaya wong-wongan sawah iki lho. Ngene. Bokonge diobahne no. Bokonge obah ngono lho, iso apa ora bokongmu obah? Bokonge diobahne ya. Bokonge linu jarene. Oh linu. Bokong kok linu. Kan nek sambat kadang-kadang ora masuk akal kok, Mbak. Gak masuk akal ora nek akale, Mas.
Bokongku mumet Mas, bokong kok mumet iki lho ya. Ayo entek pelan, ayo karo Mbak Denku. Ya. Yo. Terima kasih Dude. Terima kasih. Ya, Mas Semplon makasih. Tak sangoni ning isore ya nek nyangoni. Ya, wis duduk dulu Mas Semplon. Nah ya. Ki ana nawala ana. Oh, ana Kintaka surat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Akbar niki saking Pak Masiman. Ya, Mboto apa iki ya? Mboto. Juru ladi wayang kulit dalu niki kula nyuwun gending. Ya. Jambu alas kula kintunaken sedaya masyarakat dusun Boto. Semoga semoga selamat dan sukses. Amin matur suwun Mas. Oh ya, panyunane jambu alas ya dipinangkani alon-alon wong ya jernyatane permintaane akeh. Ya, ana sing sinden iki sinden kecil sing nyusul awake dhewe ben belajar. Ayo Mbak Sekar Kirana, tak gandengke langsung karo sinden Astabrata ben mendampingi. Siapakah dia? Tak gandengke karo Sri Pesek. Ya. Sri dikancani ya, adiknya. Ya. Yo sepote bareng berdua berdiri. Yo, yo. Hey. Oke. Wes kaya kakak adik lho Sri. Tenan wes kaya. Iya. Kaya kakak adik. Cilianku yo Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam. kene-kene cedhak karo Mas Bella. Iya, selamat malam Sekar Kirana. Iya. Sudah tahu itu Mbak siapa? Mbak Sri. Sri siapa nama lengkapnya? Nah yo, masuk wis lali. Mbak Sri Pesek. Nah iya. Sri Wahyuni itu. Oh iya. Cilianmu yo kaya ngene iki, Sek. Nggih no, tapi aku kok ora ya aku menengan kok Mas. Ora ngene iki. Heeh, jek umbelan meneng ngono. Soale wedi karo Mas Heru biyen. Oh, saiki mau ora wedi ngono apa piye Mas aku? Saiki ya Mbak Sekar Kirana tadi berangkat sama siapa? Sama bapak, sama ibu, sama emas, sama mbah. Yo sak Rombongan. Modele kok rombongan ngono. Nek Sri budal karo sapa Sri? Sama adik saja. Oh sama adik saja, berdua saja. Berdua saja. Dimong Sri, dimong. Tak mong ndek kene tak gendang. Gue ya arep gendong barang iki lho. Jajar di ditari arep nembang apa? Sri. Badhe nembang napa ndek Cahayu? Ayo. Badhe nembang cengkir wungu. Cengkir wungu. Cengkir wungu kakak Iya. Oh. Sri kok ya pantes ya celuk kakak. Kakek. Oh ya kakak. Iya ndek. Bawa mboten. Bawanya Asmaradana. Be, yo angel aku ra iso wi. Guru kok. Oh, guru. Apa larasnya apa? Nduk, slendro, pelok apa barang? Apa? Pelok. Pelok oh ya. Pelok. Dimong lho Sri. Aja dimusuhi. Nggak. Nenek sithik-sithik cilik iki dirangkul. Tak rangkul kene. Iya. Ayo ndek. Iya. Heeh. Piye kok ndang ayo. Kok gertelate lho. Aja turu. Sori kaki. Iso ta Sri iki? Gak iso, Mas. Dadi anu ki entekke. Jajal, heeh. Dewa
apik. Kok aku biyen ra iso to ngono kuwi. Mergo nek gurune iki lho, Mas Heru ya gurune. Sing bimbing, jadi cengkok-cengkoke dibimbing kok ngisor. Niki guru jenengan. Nggih, niki guru kula. Niki engke tugas PR. Mungkin nyanyi niki ya, Dik, dipelajari. Ngono kuwi ya. Aja manut. Wis aja manut iki lho Mas aku. Terus. Neto Ayo terus. Iya terus. Sandang pangan. Sandang lawan. Oh iya Kak. Lawan nganggo lawan nok nganggo lawan. Ayo terus. Sandang kelawan pangan Wis ora sekarang. Ora iso aku. Malah kayak kudu nyokot ae. Ora iso aku nek kan ngobahno ngono kuwi gak iso aku, Dik. Ora pinter. Dadi Sri nek kebane lambe gak iso ya. Gak iso aku. Malah kayak arep nyaplok. Tapi apik. Apik. Terus ayo. Iya lanjut. Ya iku bagian nipun wong melek sabarna rimo tembange sing anu no, sing itu yang bisa sing berdua kompak apa? Aku gak hafal li. Iya, kita apa ya? Nyanyi apa? Apa deh? Aku ajarin dong. Kebalik kakak, kebalik. Iya. Apa sing kira-kira Almot? Kayak ono rekomendasi Sri. Apa sing Apa sing rame? apa? Ninggal katresnan bisa? Ya bisa. Ya ya wis kuwi wae. Nek ninggal katresnan kamu harus meguru sama Sri Pesek. Iya. Itu ratu. Nanti jangan lupa yang gini. Boleh. Yang diajarkan itu ya. Oh, ngono ya. Ya, yuk langsung seragenan wae. Heeh, beda kedo. Yuk jogetnya dikompake. Yuk ninggal katresnan bersama Dik Sekar dan Mbak Sri Wahyuni. Coba kayak ngapa ya? Oke.
Ayo. As. Yuk, telaske. Tak suwun rino Atur nuwun. Oke. Makasih Sekar Kirana dan Sri Wahyuni. Lah ya, wis ngaturke permintaan dari teman-teman salah satu FMA Fan Militan Astra Brata, yaitu adalah ninggal katresnan. Oh ya, permintaan uga ana sing melalui WA dan Nawala, ana sakit rindu, ana jambu alas. Oh ya, sapa sing ngaturke? Anu, yo Dik Sinta Widya Palupi jumeneng luwih dhisik, Dik. Ayah, heeh. Sepote coba kaya ngapa, Cok? Yo. Ya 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 ya. Hey, yo. Selamat malam Wilujeng Dalu Dik Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Mas Dalang. Minangkani pamundhutipun niki ada permintaan sakit rindu. Niki duet ya, Dik? Nggih. Ayo. Saking pundi? Saking FMA. FMA nggih. Iki wau saking Mas Wayu Jabrik, Kasarto, teman-teman FMA lainnya yang memonitor di channel YouTube pada malam hari ini. Ayo Mas Heru, duet lagi. Kalih menyapa nggih, Mas. Ya, menyapa dulu, Nok. Nggih, yang ingkang wonten live streaming, Oke. ingkang mirsani wonten live streaming. Ya. Sugeng dalu selamat malam. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Iya. Tombol loncengnya Bunyikan. dikakan ditutul. Jadi enek live streaming biar ada pemberitahuan. Ya, Mas Heru, Dalam sakit rindu permintaannya. Oke, spesial Bu Suharmi Aza juga, Mas. Oh gitu. Yang dari Depok. Oh ya, FMA. Depok juga memantau, Mas. Nggih. Wah, Om Suhardi, Pak Hardi. matur nuwun teman-teman komunitas. Ya, yuk langsung ya, dadekke ya. Sakit rindu. Monggo kanca-kanca. Yuk. Astra Brata. Suka. Yo. Hey, yo.
kasih. Terakhir dintengi wisan. Permintaan terakhir. Sing saka Madiun Mbak Neha Ayu Silvani. Ayo tak aturi jumeneng ana ing pepanggungan. Yuk sepote coba kaya ngapa. Ya yo. Oke Rio. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Neha Ayu Silvani. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Akbar. Panjenengan malam hari ini tak buat bom di season limbuan. Ayo dibuat terakhir maksudnya. Oke, penutup. siap. Ini kok minangkani permintaan dari warga masyarakat ono ing dusun Boto. Ada yang minta request Jambu Alas. Ini duet lagi. Nggih, siap. Mas Tio. Oh iya. Gantian. Ayo adikku. Ya ampun Mas Tio ki sik kecil tapi suaranya besar loh Mas. Oh gitu ya? Oh, nek ra percaya ki. Oh anune jare. Wong wis sak keluarga suarane besar kabeh kok, Mbak. Nah gitu, ciri khas nggih Mas. Anune ya besar-besar. Apa? Apa? Enggak apa-apa. Lek cilik ora. Mboten pareng ya, Dik ya. Mboten pareng. Belajar sing giat. Iya, betul. Nggih. Ingkang rajin. Besok cita-citanya jadi apa, Dik? Lah kuwi lho. Artis. Iya. Artis apa kuwi? Ya artis sak barang kalir. Lah nyapa kok pengen jadi artis? Penak apa piye? Soalnya uangnya banyak, Amin. dikenal orang banyak. Gak pengen jadi dokter loh. Gak mau. Dokter iso nyuntiki wong-wong Mas. Lah lho. Lah nek dokter kewan. Jadi sudah kewan ya padha ae to. Ra enak anak kewan. Oh ngono ya wis terserah muga-muga tercapai ya nak Amin, cita-citamu ya, amin, Nak. amin, amin. Amin. Nek Neha apa cita-cita Neha? Kula riyen dadi dokter niku kok Mas. Oh, cita-citane nyuntik ya. Nggih terus gak kelakon ya wis enake ngene iki lah Mas. Jadi durung tahu disuntik. Maksudnya Apa maksudnya? Maksudnya nyuntik ya urung tahu wong durung tercapai. Nek disuntik dokter wis tau deh. Lah iya. Ning sisih lengan. Nggih. Karo ning bokong. Yo, jam balas. Nggih. Oke, nggo penutup season limbuan Mbak Neha dan Mas Tio. Yo, datangnya Mas. Jambu alas ya Pak ya. Kowe ayo. Iya ya. Yo, ya, melek slindro no. Ayo, ditutuke lakone. Ya, lakone apik, lakone becik Wirata Parwa permintaan dari Bapak Kepala Desa. Oh, ngono ya, Mak. Request saka Bapak Kepala Desa lakon ora kena dinyang. Oh iya, golek sing rame. Rame nganti esuk no. Ya, Ya cawis sesaji ingkang sinuwun muga-muga lakon bengi iki kena kanggo angsar kabecikan, angsar katentreman. Amin. Satemah warga masyarakat ana ing laladan nglaban antu anugraha saka Gusti ingkang Maha Nasa. Tak derekke yo. Samudaya ingkang sinetyo